ngaketi ing kakipaten Sampel lantas kadipaten Penawangan. sampun wonten ing kutha. Iya. Sampika pun sumbari kemawon. Supados jeng dipati medal saking kakipaten. Yo. Yen ngono Joko Paran tak paringi sumbari. Wong-wong ing kraton utawa ing kadipaten. Ayo Penanggungan. sapa kang Adipati Gendra Sakti? Metu kene Adipati Gendra Sakti. Iki Suropati sapa? Linggo kula. Sapa? Rikala semono aku sowan ing ngersane Kanjeng Adipati. Sampean badhe balelo ngesanipun Kanjeng Rama. Tak adepi. Ya aku balelo ing ngersane Adipat Ratu ing Linggo. Joko Paran. Ayo ditandingi. Iya. Jeng dipati Gendra Sakti. Yen tenan jrungkul waris. Mangko. Mungkul ndak rangket Pak Suwante resane pisan. Kraton. Lho, Sipit. Sopo yang dengar iki? Ingat wis tak oke. Aku Senopati saka Linggo Joko Paran. Oh, Joko Paran. Kaya Joko langsung sumbarmu kaya bisa metakno iki. Ora ngerti kandhane dipati. Ya ning kene iki. Sing tekaning pati koyo Pak. Hampian kaya yo. Tandhi ngono Adipati. Rampung. Hai. Kowe dikdoyo. Yo kok agak apa? Iya. Mari kita ngono. wis sabar to kowe. Kowe pengen mati ora kene. Kundoro. Prajurit ngeboke pakunjaran. Boy pakunjaran. Wes suwe ambunku mantu marang putra. Ampun bisa nate piye kan? Dodi. Pantes kantor kita jangan pangaruh. Nanging kita wis iki lho. Pintu sekolah kan boya Kalau sampun kita terus Kaya sowane putraku iki Kusuma. Nggih, nuwun kula Rama. Piye nggih? Kowe ndak utus Padi
pusaka Kyai kabul usanane kepiye? Sasampunipun kula ninggalaken wonten kraton Lingopura. Iya, iya. Kalian Dimas Cekaraton. Saestu pangestu dalem Rama Kanjeng Kyai Guntur saged kula padosi lan kula tepen malih Kanjeng Rama. Kyai Guntur iso kok cekel. Inggih. Menika awit saking bantuanipun Joko Parang. Apa bener Joko Parang? Parang sih. Iya, iya. Bapak ibu sang Druparsa. Iya, iya, ora dadi apa. Saestu sakawit kula pengin sanget. Badhe lebet awan ing kraton Lingopura. Iya, iya, iya. Kateming atiku. Kula pengin sanget badhe ngetingalaken dharma bukti kula dhateng kraton Lingopura. Tahu temen panggingken putra. Bosipun kang putra kadhawan. Upati wontenipun pusaka ingkang putra saking gedung pusaka. Iya pangestu dalem. Kula saged manggihaken pusaka wau malah dipati gendul sakti saged kula rahaken. Saksinipun putra dalem menika nggih. Malah sakmenika Adipati Gendul Sakti sampun kula lebetaken wonten pakunjaran kok. Aku ngaturake wing panuwun marang kowe sakra. Awit kowe iso gawe tata tinterming kraton ing mriku. Kakang Patistya Purdhun kula sedulur. Banjur apa anggonku bakal paring kekucah marang Joko Parang menawi saking pangandikanipun bilih Joko Parang menika badhe pados pedamelan. Pramila sumangga gandhengan kraton Lingopura tasih kekirangan Nayaka Praja menika sumangga dipun tampi. Leres Rama, kula ingkang nyekseni menawi Joko Parang menika ingkang saged ngunduraken antanipun pusaka Kyai Guntur. Iya, iya, sekarang. Rikala semanten kula kaliyan Kang Mas Windu Kusuma menika mila sampun sanjang menawi piyambakipun saged ngunduraken pusaka Kyai Guntur. Saged badhe suwita wonten ngersa panjenengan dalem kula ingkang badhe manggel. Iya, iya, iya. Joko Parang Wonten dawuh gedhe labuh labetmu ana ing Praja Lingopura. Mula kowe tak dadekake senopati ana ing kraton Lingopura. matur suwun. Nah, mulo-mulo sampun sak hormat lan jumuk kan laku-laku. Wis Joko Parang. Awit labuh labetmu ana ing kraton Lingopura gedhene tanpa upah. Uga aku nonton lirik netramu marang putraku Sekar Arum. Kowe bakal tak jodohake marang putraku Sekar. Kepiye Joko? Ditampa Yen Joko Parang. Mulai kuliah gampil. Lah, jeung Gusti Putri kados pundi? Ampun ngantos gonggong seselipun. Sekarang ya, Iji wonten dawuh Rama. kepiye kowe? Umpama tak jodohake karo Joko Parang. Wonten dalem sewu awrat badhe matur kula Rama. Kula Awrat menika kepiye? namung panuta. Kula menika putra panjenengan. Umpami Kanjeng Rama menika sampun dawuhaken, "Ger kowe tak dawuhake, ora izin namung sindika to." lah ya ngono to. Dene ming ngono wae sekarang. Mbok kondo saka mau yen kowe saguh. Saged Rama. Iya, iya. Jangan apa Rama. Yo mbok sik tak pikir sik. Windu Kusuma. Inggih, nuwun kula Rama. Kowe yo uga bakal tak jodohake marang Wanodya iki adine Joko Parang. Kepiye Windu Kusuma?
Menawi sampun dados keparingipun Rama, kula tansah nderek Rama. Kowe ya uga sagu. Sagah Rama. Kakang Patih, Nuwun kula Kinun. amriye dina apa Kakang Patih kanggo pala kramake putraku kekalih iki? Menawi saking pemangkin kula boten sah kasesa nanging pados dinten ingkang sanesipun kangge ndhawuhaken ingkang sutra antawipun Joko Paran lan Sekar Windu Kusuma lan Wiranti. Menika kula monggo pados dinten ingkang sae mangke kangge dhawuhing kemanten kekalih. Kangge Mak Harjo pados boten namung slimen nanging kedah dipun damel rupa. Iya, Awit iya. menika Mak Harjo wangsulipun pusaka dalem. Ya mungkin. Wonten ing kraton Linggo. Mula Kakang Patih, Lho nggih, ayo. Padha ngasuh sik, sesuk ana dina liya bakal tak penggalihake amrih putraku sakalorone anggone bakal palakrama kanthi oleh dina kang prayoga. lho nggih Kinun ngestokaken dawuh. Ayo padha ngasuh sik. Nggih, padha ngasuh sik. Cekap semanten pamirsa Kakang Putri. Giaran ketoprak Mataram wonten ing dalu punika. Sedaya seniman seniwati bilih pinanggih lepat anggenipun lampahi lampan dalu punika tansah sugeng nyuwun pangapunten. Sugeng dalu lan sugeng kuntur nderekaken wilujeng. Matur nuwun.